Lah ya tak bosan-bosan judulnya. Anu playernya mikir judulnya lagu apa? Aku mau jawabane tak bosan-bosan lho Ngono. mon ngono. Oke. Dipinangkani. Yang dari Bekasi boleh yang bareng mangga. Di saat malam itu kau dan aku. Mas Ajis goyang. Kita berbagi Sini, nggak apa-apa. Goyang sini. cerita bersenandung tawa dan canda. Rata nyedak ini. Janji setia, janji cinta. Hatiku dan hatimu telah menjadi satu. Bersatu dalam cinta, semoga selamanya. Asik. Yo. Tak bosan-bosan aku memandangmu. Tak puas-puas aku merindumu. Juragane Putri. Ya. Yang mana? Hey. Berdiri sini dong mas. Begitu Goyang dong. sempurna dirimu. Begitu baiknya hatimu cintaku. Goyang sini, ke depan sini yuk. Sini gak apa-apa. Depan. Cinta, cinta. Cinta, cinta. So, Yang bareng. Ayo.
ucap janji setia, janji cinta. Hatimu dan hatiku telah menjadi satu, Bersatu dalam cinta, semoga selamanya. Yo. tak bosan-bosan aku memandangmu. Tak puas-puas Cetai juragane. aku merindumu. Goyang ibu. Begitu cantik, sempurna dirimu. Sekali lagi Begitu baiknya hatimu cintaku. Yo. Goyang sampai bawah. Nanti dong abang. Tenan lho. Yo. Saat bintang tertanam dan rembulan Sampai bawah abang. Doa. di saat Goyang ibu yo. dan aku. Kita berbagi cerita, senandung tawa, mengucap janji setia, janji cinta. Hatiku dan hatimu telah menjadi satu. Mas Satu Ajis. dalam cinta, Goyang sampai semoga bawah. selamanya. Mas Ya. goyang yuk, boleh sampai Lihat bawah jari, ya. lihat jari sampai Ini ya. bawah. Oh, ah, oh, eh. Tak bosan, Sampai bawah yuk. aku memandangmu. Puas-puas aku merindumu. Oh, hey, oh, oh. Begitu cantik, sempurna dirimu. Begitu baiknya hatimu cintaku. Tak bosan-bosan aku memandangmu. Tak puas-puas aku merindumu. Begitu cantik, sempurna dirimu. Begitu baiknya hatimu cintaku. Ja, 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 ja. Ya, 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 luar biasa. Ibu goyangnya luar biasa loh mas. Kowe kenalan dhewe. Iya. Nah, ini kan Ibu Warsini. Ibu Warsini. Terus kenalan dhewe, Yang salaman. pakai baju hijau namanya Ibu siapa? Ibu Ciluk. Oh, Ciluk bah. kudu kuwi. Oh tuh Ciluk ki sing digawe kecap karo saos kae. Cilok mas. Ibu Ciluk. Leres Ibu Ciluk. Iya betul. Namanya Ibu Ciluk. Ibu Ciluk minta lagu apa? Request lagu apa? Apa ya? Ya. Oke, bingung mas. Nggih, matur Terima sembah kasih nuwun. sekali Ah, keluarga yang dari Bekasi. Nggih matur sembah nuwun ugi ngaturaken syukur rawuh katur konco pelengkap tamu sedaya. Wabillahi sampun sinaget kalian tutara kiting dalam unjukan semoga dipun rapi kanthi martu-martikane penggalih tebangaken sakret cukup pekewo kaanggap kemawon kados wonten dalemipun piyambak-piyambak dipun dherekaken kalian ingkang mangku kadi saking papan sanes Atlas Entertainment sowan Dik Encun Ibu Menterinya Suko Harjo Makmur.
ya fanmu. Mbak siapa namanya? Mbak Warsini mosok Mbak lali. Warsini. Yang ini namanya. Nyanyi Mbak, yuk. Enggak mau, minta lagu aja. Apa mau beli? Ditawani ngono kan ya. Kowe iki nek nawani minta lagu aja karo Mbak Warsini. Lah, karo sini. Karo Pak Marno iki lho. Pak Marno lebih sibuk kok. Alah, justru nek agek maem ngono ki dikancani. Alah ya Allah Pak, Pak. Alah. Mbok nganu to Pak. Alah. Sakniki napa mengke Pak? Pak, tanganku nang kene lho ora ngopo-ngopo lho kowe. Pak Sutino. Pak Sutino, mari maling. Sutino. Tererere. Sutino. Mari maling. Sutino. Bernyanyi diiringi dengan Sutino. Bernyanyi diiringi dengan Sutino. Mbak Om nggak boleh nyanyi. Goyang dulu, asik.
lho Cun, biasanya Oh, dua dua kali kali lho, Cun. Om. Cun, Hah? sing siji biasanya gubuk asmara. Om 2 kali loh. Lah Om. iya. Iya Om nggak apa-apa. Lah iya wes Sekali berdiri 2 kali Om. Iya. Nah, ayo ini prasmanan aja Om. Iya. Ibu mau nyanyi lagi? Ora iso. Mas Ajis provokator kan. Pak berdosa Anda ini. Mosok wis tua ya kok nambah barang ngene. Loh, nambah itu boleh Om. Gitu. Mbak Rom. Ya. Mbak Rom. Mbak Rom ganti. Ganti suasana dong. Suasana. Nanti Pak Sutino enggak Mosok jelek. munggah loh. pindho kuwi trak. Oh. Ya. Neng, iya. Tak Ibu ikut nyanyi. padha-padha mbleguk. Ya, cocok. Nah. Ibu mau nyawer dewe, bapak dewe. Iya. Nah, itu adalah kerjasama yang sangat baik dan bijaksana. Harus ditiru sama yang Harus lain. dibudidayakan pemirsa. Monggo, monggo. Ya. Lagune Omah Cilik neng Teng Alas. Raosnya sekeco sik wau napa sakniki? Aduh kula mboten saged bedake, Mas. Oh, lah pripun to, Pak? Kok ora iso bedake? Lho mergo eneng satame kok. Oh, ngono. Anu ya, Mas, perkewet ya, Mas. Perkewet. Lah perkewet ki apa nek dibasake? Oh lah iya. Iya. Kathok cilik saumpamane. Oh, ngono. Apa kuwi? Kathok cilik iki mau. Oh iya ya. Perkewet. Catatan sajroning ati datang mundur saya marane Yo yo. aku kowe dadi karo mergo leren Yo. Joget. Oh mangke. Yen lewat aku kelingan bubuk kae biyen tanggo leren Ya ya yo. neng cagak kebak tulisan
meneng wae to, Mas? Jenengan kok meneng wae? Aku arep Pak Sutino wis minder sik. Oh, ngono. Suarane apikku. Lah iya. Ya. Telaske, Pak, monggo. Cadetan sajroning ati datang luntur saya marati Yo. aku kowe dadi karo aku kowe ning kubur asmara Nggih. Pak Sutino. Dalem. Oh, ajeng nyanyi lali janjine. Nggih, Mas. Ibu ki yo kepengen. Oh, nggih. Sendika dawuh. Matur nuwun lho, Bu. Anggere disangoni kena dilekke. Nek ora disangoni ya meneng wae kleru karepmu ora karepmu. Ora yo yo. Ha iya. Loh, pripun ta, Bu? Ampun mendelik, Bu. Kok ampun mendelik. Mas iki ngumpet iki lho. Ten mriki. Nggih. Gimana sayang? Gimana? Oh alah. Mbah, kok duite dikekke kuwi to, Mbah? Kan rezekine tambah lancar kok ya, Nduk. Amin. Amin ya rabbal Nggih. alamin. Ya. Iya. Mari. Ya, yang monggo dipersilakan enggak apa-apa. Boleh. Ya. Oh, nanti kloter Ya. kedua. Tukang kendang leren dhisik, Terus? tukang ketipung nyambut gawe. Oh iya, saiki anu to. Lah ya tukang ketipung ket mogur plorak-plorok. Mesake men Mas Lah, iya. plorak-plorak mbok yo kon ngombe-ngombe wedang ngono plorak-plorok. Oh padha to. Ya. Monggo Mas, Nggih. dados. Iya, iya. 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 Oh ah oh eh oh ah oh eh oh ah oh eh. Ah oh eh. Dino minggu sing kanggo kowe ngajak nek salah aku
Janjane kowe nangani Mas Dino galakan rumah saja nyupri hati atiku sujono kowe kejar karo wanita liya. Ya, apalagi monggo. Ya Allah matur sembah nuwun Ibu. Ya. Luar biasa sekali loh Mas. Mister Mendem. Oke. Mister Mendem. Penyanyinya Ya. ganti mboten? Ganti sik Saya. cilik. Oh, ganti sik cilik. Oh iya, Karo ganti aku sing kegedean cilik. ketok ya Mas. Ya, diurutke. Matur nuwun nggih, Bu. Matur nuwun. Kecilan, Tak golek jodoh sik ya, Mas. Ya, Dongane ya. wis di anak loro ngawur. Ora maksudnya ora iki liyane Oh, ngono nak lho, kan ngono. ya ning ngarep. Iya. Kan ketok. Wah, marai teratapan ae. Lagunya Mister Mendem. Mister Mendem. Siap. Bekasi ya ono Mister Mendem to, Mas. Yo. Hey. Aku wis kandha cium marake
Adik request lagu apa? Enggak. Iya, terima kasih. Iya, terima kasih Sampun. matur sembah nuwun keluarga yang dari Bekasi, keluarga besar Pak Sugino matur sembah nuwun ugi boten kata lumpen ngaturaken sugeng rawuh katur kunjuk pelengkap tamu sedaya bebile sampun paripurna akibat pejabat asta kelan ingkang hamangkugati sumangga samangke tumuju wonten papan palenggan ingkang sampun samapta saestu bebile sampun sinaket kaliyan tata rakiting daran miwah unjukan sumangga dipun rahapi kanthi mardu-martikaning penggalih tepiaken sakrot juga pekewo kaanggep kemawon kados wonten dalemipun piyambak-piyambak dipun dherekaken kaliyan ingkang gati nun inggih Ibu Mursiti saking papan sanes sampun pilih anggenipun ingkang hamangkugati nyuga panjenengan sami ingkang rupi papan daran miwah unjukan kirang trep utawi kiranuju prana wonten ngarsa panjenengan sami lumantar kula ingkang hamangkugati nyuwun agunging pangaksami ugi matur sembah nuwun kagem Mbak Cempluk juragane rumah makan di depan pom bensin semen sampun paring rezeki tinggal fakir miskin sing neng mburi kuwi. Semoga laris terus Mbak Cempluk usahanya luar biasa malah sesuk ben iso saingan karo Bu Mursiti cateringnya yo laris. Alhamdulillah Dencun sowan semangga ya kene Cun Ibu Menterinya Sukoharjo Makmur Mbak Encun. Tisu karme kan kepiye? Ora mau kuwi lho jedere ngelirak-ngelirik waya kan aku ya pekewo to Mas ya Allah. Aku kan isih perawan ngono lho. Perawan kupinge Delok lho suka mburi lho. Perawan iki lho suka samping lho. Iya. Ora enak kok ngene kok lho. Perawan iki. Urung pernah aku kecotak jaran lho Mas. Hai Om. Gimana Om? Mau ngersain Om? Om Ayat. Om. Aduh, si Om kenapa bablas gila ya? Kok gila bae to? Tak kira gila sama aku loh. Nelongso rasa rasane nangis jroning atiku yen kelingan esem kemuyumu laras swara gendeng tresno gawe kangen ning atiku tansah eling aku resliramu Dukang masa tenane aku ngerti hatimu ning wis pastine aku tujudamu pancen rasa kare rasa kudu lilo nggonku nrimo lilano aku nyanding Rio Lio berpacu dalam Lagi mau melodi. nonton. Iya, ada. Ralmu elek biar tiwas tak jiwai gural ya. Tresno marang tonggo. Orang gana bisa dipeluk sekarang asik Yuk, Woo. asik. Goyang dong goyang bu asik Kucilu. Alar sini. asik goyang ya sikile Sikile nang dhuwur. dhuwur gede Nelongso rasa rasane kangen jroning atiku yen kelingan esem kemuyumu laras swara gendeng tresno gawe kangen ing atiku tansah eling aku resliramu. Bukan mas satenan Aye. aku ngerti hatimu ning wis pastine aku
tak tresno monggo bisa urip tentrem mulya Tulis lagu tresnamu ning gending katresnanku tak tembangake saben kangen sliramu saenane aku nangis nanging tresno wis gitaris tak lakoni kanthi ikhlas hati Aku kemas wis cukup lalekno lelakon tresno iki bakal dadi cerita tresno marang Ayo goyang dong wow Rakerasa wis sewindu nggonku ora ketemu tegekan atiku krungu suaramu aku mung bisa ndedonga paranggono sing tak tresno muga bisa urip tentrem mulya Tulis lagu tresnamu ning gending katresnanku tembangake saben kangen sliramu saenane aku nangis nanging tresno wis gitaris tak lakoni kanthi ikhlas hati Keluarga dari Bekasi tresno marang tangga sudah. Maranggono kok marang. Oh iya Maranggono. Saiki gilirane Pak Mardo. Pak. Sing nganggo kacamata sing bagus dhewe, sing putih, Yang resik, gedhe berkumis. dhuwur, piteksa, kumise kaya pager kabupaten. Pak Iya, Mardo iki tenan anggere krungu swara azan, Nggih. kuwi langsung Panas. ora panas, kenapa? langsung ke masjid Oh, langsung dari ke masjid. angkringan saya. Iya. Rumah sane nek saka angkringan nang nggon aku nang masjid ki cedhak melaku setengah jam lho. Oh lah masjid aduh monggo aduh. Bener goblos lho Mbak, bener iki. Yakin bener kuwi asli. Asli. Dadi entukku mlaku ati sikilku ora bareng. Sakit ben cepet Pak nek tekan bareng masjid. nyolot yo. Lah iya maksud ya kuwi. Pak Mardo iki tenan kok. Lihat ke, nah ini ada dua kamera ya Pak di sebelah sini sama sini. Nanti Ya. kalau Bapak tidak kuat lambaikan tangan ke arah kameranya. Kok kaya uji nyali. Lah apa? Lah iya Kayak iki iklan opo lho. Bapak-bapak Jayeng wingi Iya. koyoke aku kon jalan-jalan yang Prambanan, Mbak. Waduh. Nah, yang Prambanan kon nemoni Prabu Boko. Wah ngoten. Nggih. Lah iki ketemune malah Prabu Ateng iki man. Ateng lho iku ya pun mirip candi niku nggih kaya reca. Lah kaya Prabu Boko niku ora Boko blas niku. Gede dhuwur ireng lah niku. Anu Heeh. bongko.
Mas, Ya. udah kesuwen kok Lah, nyanyi kalau lah. sing dapur ki ora nyanyi-nyanyi. Lah nggih monggo wong jenengan Mas, sinten ngajeng. kalau anu Mas. Jaluk Anune sinten? Lah memang men disaut ngono ora. Monggo Pak lagune apa Pak? Prambanan Mas, Loro Jonggrang. Ora kowe yo ngetek Ye. mentot nyedak-nyedak wae to. Loro Jonggrang aku kok digendong. Oh iya. Yo. Hei, Pak Mardo bergoyang. Oh, ah, oh. Oh, ah, oh. Oh, ah, oh. Sikile dhuwur. Oh, enak lho, Le. Tangane, tangane. Ewer, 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 ewer. Hai. Loro Jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora mokal yen aku nandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Joko bandung kowe aja kumalungko. Perang iki kanggo kuturung rampung bila pati Kamas Prabu Kupala. Kanggo sedo labuhing wana segara. Tobat-tobat kowe wanita sing nekat. Ora ngerti yen pandong lanang ing jagat. Putra ratu penging Prabu Damarmaya. Aku duwe aki sekti Pandawasa. Loro Jonggrang manut asana buntut karama. Joko bandung aku duwe bebana. Candi sewu sawengi kudu dadi. Iya Jonggrang panyono tambur. Goyang.
Yo ge anu no, pramen no. Ge dibopong. Ora, aku pramen kesuwen. Sing tukang jayeng kae kuwi. Sing jelas itu ora. Kesuwen apa ora kuat? Ora kuat, sing jelas ora kuat. Iki napasnya wis mlebu metu Ya ya. nanti tak kasih napas buatan dong. Ora medeni malahan kuwi. Ecun, neng saire apik lho. Piye? Tobat-tobat dasar kowe uang nikmat ngono ya. Tahu aja sih Kok Om. ngerti nek nikmat sok tahu. Lah piye mau? Ora kok. Ngono ya bereng-bereng. Nikmat gak nekat kuwi mah. Oh, terus ngono. Iya. Mas iki Nggih, aku arep nambah tanduk lagi, arep monggo. tanduk alit Mas. Nggih. Iya Mbak napa kalih penyanyi meleh? Iki anu Mas iki mambeng iki aku wis dipeseni karo tukang jayeng. Nggih. Pak, aku jasa nek nyanyi nyang Prambanan. Nggih. Ya wis. Manut Prambanan apa Borobudur manut. Nggih. Iki aku njaluk anu Mas. Anune sinten? Sindan siji meneh. Nggih. Aja kuwi wae kamu napasi wis mengkis-mengkis kok. Mang milih Anu monggo. Mas, aku njaluk anu Mas sumi-sumi Mas. Sumi-sumi pancen ayu. Sapa sing empan? Salah siji aja salah loro entuk Ya. 8. Salah siji untuk 9. Ya. Ya, pancen ayu, Dik. Nggih. Kagem panitia sedaya, monggo dilaksanakan tugas menika kanthi ikhlas, semangat. Nggih. Nah, iki tanya iki sumi-sumi. Berbahagia dumateng sing jenenge Sumi. Ya. Wonten to, Pak? Sumiati. Wonten. Ana Mbak Sumiati, Sumi sapa ono eneng kok. Sumiati, Suminem, Sumijem, Iya, Sumina. Sumilah, Sumina, Suminten, Sumimisan. Mas, aku karo dituntun Mas nek kira-kira meleset gek jeglok engke Oh ngono. nggih. Tuntunan Aku wis suwe ora bengak-bengok ngene iki kok wis kira 20 tahun. Lah nggih. Ngoten. Nggih. Monggo. Dik, kowe pancen ayu. Matur nuwun lho, Mas. Yen kowe ngguyu ngangenke atiku. Lambene sigar jambe yen tak sawang tambah ayune. Asik. Dik, aku naksir kowe emane kowe wis ana sing duwe wis ana rong minggu tak simpen ana jero dadaku. Sumi-sumi pancen ayu kembang desa asli Wonosari. Sumi-sumi pancen ayu sumpah mati aku naksir sliramu. Sumi-sumi pancen ayu kembang desa asli Wonosari. Asik. Sumi-sumi pancen ayu wani sumpah sikilku
Mbak Ulia. Matur sembah nuwun. Kowe pancen ayu yen kowe guyu kok ketok untumu Renges ngono kae. wis ana rong minggu tak simpen ana jero dadaku Dik aku naksir kowe emane kowe wis ana sing duwe Ya, ya. wis ana rong minggu tak simpen ana jero dadaku Sumi-sumi pancen ayu. Kembang desa asli Wonosari Sumi-sumi pancen ayu. Sumpah mati aku naksir sliramu Tenane lho. Sumi-sumi pancen ayu. Kembang desa asli Wonokiri Sumi-sumi pancen ayu. Wani sumpah sikilku ketiban palu Sakit dong. Apa mas kowe pancen tresno atiku iki isih ragu-ragu pancen tresno cepet lamaran marang wong tuaku. Ya, ya, ya. Matur nuwun Matur sembah nuwun. sementara anu Mas wis menggeh-menggeh engko disambung malih Oh, nggih. omahku yo cedhak engko ora ketanggo rene meneh ndelok-ndelok sinden-sinden sing yo ayu-ayu lah. Oh, nggih. Anu nek sakniki mboten pate ayu turene sik paling ayu-ayu mangke dalu lho, Pak. Nggih, turene. Lho kok malah drawasi. Matur Nggih, sembah matur nuwun Pak sembah Marto. nuwun. Ugi saestu sarmane ngaturaken sugeng rawuh katur kunjuk penegak pratamu sedaya kakung mewah boten ingkang saestu winantu basuki. Apabila sampun sinaket kalian totara kiting daran mewah unjukan semoga dipun rahapi kanthi mardu martikane penggalih tepiaken sakrut cukup pegewo kaanggep kemawon kados wonten dalemipun piyambak-piyambak dipun dherekaken kalian ingkang hamanggugati saking papan sanes saestu. Apabila kini pun ingkang hamanggugati nyugoto panjenengan sami ingkang rupi papan daran miwah unjukan kirang trep utawi kirang nuju prana wonten ngarsa panjenengan sami lumantar kula ingkang hamanggugati nyuwun agunging pangaksami nyawiji kata-kata Atlas Entertainment wonten kalodhangan santen nika sowan asupang libur katur kunjuk pelenggah protamu sedaya bebeli samangke saking dulur-dulur Magersari warga ingkang saking tahunan badhe ngersakaken lagun sumangga bebeli samangke saking Karang Taruna badhe ngersakaken lagun sumangga samangke saged nyawiji kata-kata Atlas Entertainment. Yo. Bayar lasan. Banyulangit saking Mas Jarno katur kunjuk para tamu sedaya sugeng mirsani minangkaken para pasukatan ingkang sampun samekta. Suara angin sing ngraridu ati. Elingake sliramu sing katresnani. Pengen nangis ngetok
Ora lali ngaturaken sugeng rawuh Dek Arum kagem Nggih, Pak Mas. Sarimin. Pun dahar sugeng nggih. rawuh sedaya kemawon pelengkap pro tamu Nggih, Kang ingkang Mas. katepen dahar. Mboten saged kapiji-piji. Nggih. Nggih. Monggo. Dipun rahapi kanthi mardu-mardikaning penggalih tebehaken sakret suku pekewu kaanggep kemawon kados wonten dalemipun piyambak-piyambak dipun dherekaken kalane kabegati saking papan sanes. Iki monggo dipun Oh nggih. Lah nggih. Wajan Mas Jarno. Nggih. Monggo nderekke, Pak. Oh ten ngaglik. Oh nggih. Nggih. Mbak Diah menika nggih. Matur sembah nuwun. Oh sing tengah menika. Oh nggih. Oh nggih, matur sembah nuwun. Ugi saestu mboten kata lumpen nyawiji kadang-kadang Atlas Entertainment sapa iki? Daya. Iya, Daya Hidayah. Ayo. Cek. Dereng wonten pamundutan panyuwunan lagu malih? Dereng. Dereng. Niki diaturaken. Yo. Yo, nggih. Juga dari juragane Milagros. Nggih. Tadi minta lagu Madiun Ngawi. Ah tenane. Ya, Mas Wasidi karo Mbak Rini. Niki ngersakaken anu nyuwun? Yo, Tumbas. iki biasanya nyuwun sih. Oh. Lah engko nek maghrib Kok, awake dileren Ya. Milagros iki kabeh 7 Oh, karo ngono. dinehi amplop. Alhamdulillah. Amin ya Allah. Mbak Rini langsung. Mbak Rini langsung. Pokoknya teman-teman, saudara kita yang mau menjaga kesehatan, Nggih. minumlah Milagros. Bisa menghubungi Mbak Rini juga Mas Wasidi Ya. yang di tahunan Semen Gunung Nggih. Kidul. Iklan lho iki. Iya. Kena PPN 10% ya, Mas. Siap no Mas Wasidi. Yuk lagunya ada Madiun Ngawi. Terminal Madiun Ngawi gentolanku ora bakalan aku ngalaleke. Biyen aku duwe pacar, anake watu kiran bakul pecah ana ning pinggir perapatan. Terminal Madiun Ngawi kenanganku ora bakalan aku ngalaleke.
jenengmu ning atiku. Asik. Atlas Entertainment. Iya Rama. Ada Mas Ate. Sakjos. Oh yeah. Asik. Bareng menal mati yo nyawi kenangan Sampai bawah yo. ora bakalan aku ngelaleke. Biyen zaman semono kowe janji karo aku nanging katane kowe ngingkari janjimu. Lumping lumping ora katokan. Ih, medeni. Lumping lumping katokan kabeh. Yen aku kangen karo sliramu. Sawang-sawang Sawang fotomu ning dompetku. Yen aku kangen karo sliramu. Los metu. metu fotomu ning dompetku. Rasa tak penting saben dino ora bakal ilang jenengmu ning atiku. Pak Sarimin videone telat. Alah Pak, telat Lagunya Pak. lagunya apa? Lagunya apa, Pak? Request lagu napa Nah, Pak? request lagu apa? Dek Arum monggo lagunya apa? Melepas lajang. Oke. Ya. Melepas lajang. Bersama Dek Arum. Kulino di Mongso. Mungkin sudah saatnya kan ku akhiri masa kesendirian, mempersiapkan hatiku melamarmu. Terimalah cintaku. Mungkin saat ini ku akan melepas masa lajangku, kan ku persunting dirimu. Jadilah pasanganku dan hidup menua bersamaku. Terimalah cintaku. Mungkin sudah saatnya kan ku
antawis salat maghrib matur nuwun.